Takon nek nanti carane mah. Kuwi kok loro. Ayo angge mlaku mulan apa ngalor? Anggere kuwi ning pojokan kono kuwi dene pojokan kene iki dadi kok. Thank you.
Biarkan. Wes, iki. Coba dong lewat. Mari tak beri si meling lo rasa cedek. Soteng yang lepokkan di laptop you. Thank you.